Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para rawuh sedaya, para jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan pitulungan saking Allah saged melaksanakan pengaosan menika iki sedaya menika saged wonten manfaat barokahipun di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun sekedhik sampun kita bahas ini masalah ijtihad tenggene rezeki, berusaha keras untuk mendapatkan rezeki sing dibarengi kalih kesembronoan ibadah. Nek ngomong ngoten, kesembronoan posisi dia sebagai hamba Allah itu bisa menjadi bukti bahwa kita sudah terkena penyakit buta mata hati. Moto hati sing mestine lek duwe iman niku metu nur, metu cahaya, sehingga dengan cahaya itu bisa banyak hal yang nampak. Lah kok sampai enggak nampak, itu berarti buta. Wong dia wis percaya nek Gusti Allah, percaya lek nek qada qadar iku saka Allah, percaya lek rezeki iku jaminan saka Allah, lha niku mesti kudune ketok ngoten. Kudune ketok. Lah kok sampai ngubur lek berarti gak ketok. Lah kok dadi gak ketok. Niku lek ora perkara peteng napa padang to nggih. Lek gak ketok mergo pancen nuwun sewu. Mripate bijak. Mripate bijak. Nalika wong niku sembrono terhadap perintah tuntutan saking Allah, padahal perintah dan tuntutan saking Allah niku sesuatu yang benar-benar penting. Bukan soal bentuk perintahnya, jauh, jenengan nompone Allah, sholat ya kok.
jengkang jengkring kok. Ora ana apa-apane. Lah nek ning tuku ngene iki nunggoni toko lah enek gede. Salat sing sakjane niku penting. Kalau kita mau melihat mata hati kita tidak pucat, tidak buta. Mata hati kita benar-benar bisa menangkap pentingnya perintah. Bukan soal bentuk, sing merintah soal. Sing merintah sapa? Sing merintah Allah ya. Dene sing merintah Allah kan kudu lakoni. Lah kok kowe santai-santai wae, berarti ada gak kenal karo sing merintah. Nek nun jauh umpama kan iki jenengan teng dalan mawon. Umpama sampean teng suatu tempat padahal jenengan niku lek teng omah jadi lurah umpama. Lurah niku agar merintah anak buahnya ya langsung dituruti lah ngoten nggih. Lah iki enek lurah mlaku-mlaku ning pasar, kira-kira teng pasar Turi Surabaya ngriko. Jadi merintah wong teng pasar kan gawakno daganganku, gawakno belanjaku, ngene ngoten. Tak ben dituruti ta. Karo sing diperintah niku lho. Iki gawakno belanjaku, panggulno. Napa langsung gelem? Burung purun mergo gak kenal lek kuwi lurah. Itu lagi. Dene wong salah to. Padahal sing merintah Allah niku. Salah to. Kok gak gelem budal? Napa sebab ini? Mergo gak kenal lek sing merintah niku Allah. Gak ngerti lek sing merintah niku Allah. Lek ngerti mesti gawani tinggal mati. Apa meneh sampai nuntut-nuntut. Pokoke aku urip kudu oleh rezeki. Aku iki sarjana kok. Bayar aku sedina kudu sakmene, sak wulan kudu sakmene. Lek wong bodho-bodho ngono tak gak apa-apa. Lek aku wis kadung kuliah entek akeh, kudu golek balikan sing akeh. Ngene-ngene. Kok mukure ngoten. Itu berarti dia tidak tahu jalur, tidak tahu rambu-rambu, tidak tahu seluk-beluk tentang hubungan hamba dan Tuhannya. Berarti hatinya buta. Lah, karena niku kula panjenengan kedah ngerti. Terus biasane enten kata-kata ngeten iki, dibolak-balik nuwun sewu. Panggah men salah paham mawon kula sampean iki. Jadi kok dijauhi ngeten iki terus. Nah, yo urip kok gak oleh temenan golek rezeki ku piye? Mosok yo terus nek taleto yo keluwan oleh carane ngono. Lah niku terjasa niki. Kita gitu bekerja keras boleh. Nyambut gawe boleh. Bekerja keras boleh, ijtihad itu boleh. Selama ijtihad sampean itu tetap duduk manis sebagai hamba Allah. Justru kerja keras itu perlu wajib. Contohnya, umpamanya jenengan kalau Allah Ta'ala pasti pengen ngerti enek bocah arep diselempet sepur. Nek sepur cedek kok. Dia malah harap nyabrang. Saat itu sama punya kewajiban dari Allah untuk menyelamatkan dia. Sama kudu kerja keras ngerebut iki disendal ben ora ketabrak sepur. Harus kerja keras itu. Dalam rangka duduk sebagai hamba Allah yang diwajibkan untuk menolong sesama hambanya. Bukan kok berarti kayak kata-kata ini terus lek ngono. Aku timbangannya picek ya, kalau ora usah kerja. Bila salah paham ae lho. Timbanganku diarani picek atiku lek ngono aku ora usah kerja. Rezeki wis dijamin. Nah, niki enten kesalahan penganggap awal sadurunge enek informasi niki piyambake mau duwe penganggap lek rezeki kuwi tukule lewat kerja. Lah ngono nggih. Tukule lewat kerja. Sehingga nalika diomongi rezekine wis dijamin. Lah langsung lek ngono ora usah kerja. Lah niku marai niku pun anu dhisik. Nek pamane kerja kuwi ora soal rezeki. Ijtihad, bekerja keras itu perintah. Perintah sapa? Perintah Gusti Allah.
Diatur, iya diatur. Kerja keras itu diatur. Kapan saatnya kerja keras? Jam piro sampai jam piro. Lek wae jam piro ya kudu leren. Iku sing ngrongkon leren apa? Gusti Allah. Kon medun maneh, manjene. Kerja maneh, sapa sing ngrongkon? Gusti Allah. Kalau orang kerja keras itu posisinya terus dia di bawah kesadaran, penerangan iman bahwa dia itu hamba Allah terus, nah kan padang terus. Sehingga dia kerja itu tenang, gak ada rasa takut, gak ada rasa gelisah. Yang aku kerja iki ora karepku dhewe kok. Aku kerja kene sing ngongkon kok. Ya kerja sing keras wong ditunggoni terus karo juragan. Kan ngoten. Juragan sapa? Dudu juragan kuwi lha kuwi padha-padha buah wae. Ketepaan karo juragan dhek dedekne mandor. Lah aku itu kuwi sajane ya buruh padha ae. Tapi aku kudu tak hormati kok panjen datae dhek mandor ibarate ngoten. Terus dia sadar betul bahwa ini ibadah. Karena ini ibadah, dia tidak sembrono. Kewajiban seorang pekerja apa, kewajiban seorang pedagang apa, kewajiban terus kewajiban seorang pegawai karyawan apa, itu semua disadari betul sebagai penyelenggaraan amanah. Dan nenek uang kerjanya keras, tapi posisi kehambaan disernakno, dilurwakno, disembranakno, sampai ketika dipanggil oleh juragan yang sejati Allah Subhanahu wa taala, lereno idza qudiyat idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya tetkalane wis dipanggil lis-sholati krana kanggo salat Jumat min yaumil jum'ati saking dina Jumat fas'au mongko padha lumaku sira kabeh fas'au ila zikrillah maring zikir ing Allah wa baru jelas kok perintah ini wa baru lan padha ninggalo sira kabeh ninggalo al-bai' ing aktivitas sing dianggep ngolehno bathi al-bai' ing dol tinuku dadi napa aktivitas sing golek berarti gue modal tenaga gitu gue bar kerja oleh duit jenenge oleh berarti gue modal iki oleh berarti iki pokoknya kerjaan sing berupa dol tinuku menjual jasa menjual barang ya. Aktivitas sing saliyane sholat saliyane zikir saat itu harus ditinggalkan. Berangkatlah kamu Fas'au, berangkatlah, berjalanlah kamu kepada aktivitas zikir. Ya wes, aktivitas itu ya dinot loh, ini perintah ekono kok umat itu sesuatu yang matu liba, sesuatu yang diperintahkan, yang harus dijalankan. Ojo sampai krono ngugemi semangat kerja, ngugemi kerja keras, sing sakjane pol-polane pol kerja keras sing sakjane ning perkara arep gawuh. Rezeki iki sakjane wis dijamin karo Allah. Ya niku lak jenenge lalar gawe wong Jombang ngarane. Lalar gawe ora usah mbok gothek wis nutup dhewe mbok gothek kan jenenge itu masa tong-tong gothek. Cara iki napa gothek iki? Tinggak. Iya nggih. Yang enek jambu kuwi. Ya tengok-tengok terang ke jambu mesti runtuh kok. Mesti runtuh. Waya runtuh ngono nggih. Saya tugas mengisor jambu apa? Nyapu. Betul lho, nyapu. Tugasnya kayak nyapu. Jangan malah golek gotek, digodek jambu, malah pekerjaannya nyapu ora dilakoni. Lah niku jenenge wong gak ngerti tugas. Wong gak ngerti tugas iku berarti atine peteng. Gak ngerti ndi sing kudu dilakoni, ndi sing ora kudu dilakoni. Jadi kudu hati-hati awak dhewe. Kudu hati-hati. Nah, soalnya gini tahu. Ya terus jauh. Dan ini pun ngertos itu tak ngoten niku. Tapi yo panggah ngoten terus niku. Mane ngoten. Nah, kebanyakan wong kadung pijat. Ya kudu ditambahno. Iya nggih.
Jadi pun sireng keterangan ngoten niku pun genah lek rezeki niku king Allah. Pun genah lek bangsa salat, bangsa ngono niku nggih perintah saking Allah. Pun genah lek nyambut gawe kudu golek sing halal, ora oleh sampai sing haram. Ngoten niku nggih diaturane Allah niku pun genah pun ngertos tapi nggih boten tega niku. Dodolan niku lek boten ngapusi nggih boten oleh duit akeh niku. Lho. Nyuwun sewu nggih berarti orang ngerti bahayane napa? Barang haram niku mbahayani ora ketok. Sing ketok barang haram oleh dadi akeh kowe enak lho. Wong mawa kok dianggap murah terima lho. Itu padha banget wae. Ini bener atine sing mboten iso bedakno. Iki halal, iki haram, mboten ketok padahal halal dan haram itu diperintahkan Allah untuk sing halal digoleki, sing haram dihindari. Ya kok enek wong nyambut gawe ngwetu kerja keras ngubur rezeki sampai ngelewakno halal haram. Dan itu berarti dia tidak tahu bahwa ini membahayakan, ini tidak membahayakan. Perasaannya tumpul, bahasa pena hatinya picek. Nah, terus yang takolan pun kadang picek atau terus pundi. Ya golek penuntun, nang picek nek gak ditutur ya. Yo kabeh gitu ya. Ya sing nonton sinten? Ya sing kena mbok nut. Ya sing kena dinut sinten? Ulama. Wane kan Nabi ndakwaken ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ittabi'u padha manuta sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama iku surujud dunya dadi pepadang dunya. Pemasabil akhirah lan dadi penyuluh akhirat. Lek kowe manut ulama dunyamu padang akhiratmu padang. Tapi lek kowe nganggo karepmu dhewe mungkin dunyamu padang. Mergo krana kowe korupsi, kowe ngapusi, kowe ngelongi timbangan, kowe ngelongi takeran, kowe ngelongi ukuran. Ngoten. Mergo lahmu nguntingi gawe untingan kangkung sing mestine niku kudune ya jujur, lah kok malah sing bonggol-bonggol dalan tengah, api-api dalan jaba, ora berlari umpamane ngoten. Ya bener mungkin batinmu akeh. Kekayaanmu cepat meningkat tapi kekayaanmu itu menjadi hijab. Jadi kelilipe imanmu. Loh, ngoten lho nggih. Lek sing dipikir sing Jawa tenan soal kepentingan sing kanggo urip teng donya niki. Pol-polane pojane niku urusan fisik. Sing pol-polane pol fisik niku balike teng lemah. Pak niku ngoten. Pol-polane urusan fisik niku balike teng lemah. Lah urusan rohani, urusan hati ya ini yang sebenarnya nanti akan terus hidup abadi. Yang terus masuk di surganya Allah atau di nerakanya Allah. Itu sing arep dinganu atine niki. Wale hati kudu diselametno. Lah nyelametno hati niku nggih nganggo wong sing ahli hati. Tapi ada wong lorone lara mripat. Lah kok marane ning dokter jantung. Ya mripate gak ketambanan. Dan ada wong lorone lara jantung, liver, paru-paru. Marane ning gone mantri. Lho ngoten iki ora anu, marane nggih nuwun sewu sok-sok. Wonten wong niku critakonan lho Pak. Lho jane iki pun ngaji kiyen niku. Ngaji rutinan teng kudu-kudu kula eloki. Niku pengajian teng radio teng TV niku benesuk niku nggih kula tamati tenan. Tapi kula kok panggah. Nuwun sewu panggah picek mawon to. Nah, marai sing zaman sing niku malah perkara sing dudu urusane sampean. Dong perkara jenengan niku perkara hubud dunya, kelilipan dunya, penyakit meripat ati. Nah kok sampean ngaji soal semangat jihad. Wah lagi betul cocok. Ngaji wah mari kita jihad berjuang membela agama Allah. Sementara sing ngrungokno pengajian dhewe. Napa? Ora. Atine klimpen dunya. Mboten cocok terus. Ya golek guru penuntun, kiai, ulama sing ngerti klipe hatimu. Berarti napa? Itu golek mursyid. Nek ben ora bijak, kudu golek
Mursyid banget. Lek wong niku pun ahli saged. Di setiap daerah itu pasti ada dokter spesialis lah kan nggih. Nah, moto-moto di antara sekian spesialis itu pasti ada yang lebih ini lagi, ada yang lebih canggih, ada yang lebih top, ada yang lebih mesti enten niku disediani. Karena nek sampean puskesmas mesti enten rujukan rumah sakit sing lebih lagi ke rumah sakit Blitar, gak iso digawa teng Karangmenjangan lah kata nggih urutane. Kami soal hati gitu, itu harus spesialis hati kok. Lah urusan lara hati, spesialis hati, yang digulai dokter mantri biasa-biasa sing tukang ngaji. Monggo mau sing ngeten oleh ganjaran, anu ganjaran. Niku cara anu kan vitamin-vitamin mawon. Ya niku penting. Ngaji sing bangsa ganjaran fadilah-fadilah niku penting lah mboten ngoten ora informasi kok nggih. Dikandani sapa sing gelem ngombe vitamin C bakal selamat saka sariawan. Sapa sing gelem maca surat Waqiah ora bakal diparingi fakir. Niki cara lalu kan janji-janji sapa maca iki niku lah informasi. Tapi terus fase terapi itu butuh sekedar ini sampai pada terapi. Pada cara penyelesaian persoalan. Bagaimana hati saya kok picek? Itu ya kudu golek dokter sing spesialis mata, sing bener-bener ahli. Komputer mboten enten ya Pak, spesialis mata sing ahli tenan. Mripat kula niku picek pun lara tenan kok niki. Ya golek liya daerah. Gak perlu teko Jogja, Jogja pun mboten kiat mboten sanggup. Teko Jerman ya kudu dituruti. Itu lho nggih. Lha nek kok pengen melek apa ora? Lha nek gak pengen melek ya wis. Dicekoi. Tapi terus nabrak-nabrak. Jadi wong pikir nabrak-nabrak lagi. Lha nek ditabrak ora kadang terus ditabrak reno ya. Wong pikir atine nabrak Gusti Allah. Nabrak takdir, nabrak hukum, nabrak ini, nabrak batas, nabrak pagar. Gak roh itu dulur, gak dulur, tabrak. Memperkara semangat pengen oleh rezeki ini lho. Semangat pengen sugih, semangat pengen iki akhirnya cara jalur jalan sing sakjane dibatasi Allah iku gak dilakoni. Mlebukan buntu diterus nek ae. Mergo saking semangate dhewe golek rezeki ben oleh akeh nggawa tergandeng. Satu sing dileboni gang buntu. Ora iso muter. Ora dadi sopir nabrak-nabrak. Jadi kalau terus urusannya dadi renara ta nggih. Ya lek sing ditabrak menungso tenawan, nuwun sewu, niku urusane kalih paling satlantas nggih. Iki disidang anu sidangnya menungso mungkin didenda dihukum dilakoni sing anu nek iki sing ditabrak sampai soal iman, sing ditabrak sampai soal keselamatan akhirat, sing ditabrak sampai posisi ketuhanan, sampai dia kadang-kadang mau dibilang balik ya. Nuwun sewu sampai misuh Gusti Allah goro-goro nyambut gawane gagal, mergo kadung semangat ijtihad wau. Nah, mula perlu wong niku perlu duwe guru. Wong niku perlu duwe guru. Lah ora duwe guru kan nek sing nuntun. Kan nek sing nuntun. Ibarat wong lara kudu duwe dokter spesialis. Nek ana dokter spesialis kan nek sing ngekeki ngerti. Niki anu, Pak. Niki vitamin iki, sing niki kandungane ngeten, komposisine ngeten niku kudu enak sing kadang-kadang bahaya yang akan menimpa seseorang itu lebih berat. Kadang-kadang guru niku sok-sok carane nambani mboten padha. Imam Ghazali nate maringi contoh ngeten. Iki gambarno hubungan murid kali guru. Wong niku lamun guru ya kudu total manut guru niku. Kaya pasien total manut dokter. Nek pasien kok malah kuliah dokter. Pokoknya anu Pak Dokter, kula niku purun nyaman tambahan di menurut tambah, tapi sing ngracik obat kudu kula dhewe ora usah ngono, ora usah dokter to lek ngono. Kula purun manut jenengan Pak Yai. Tapi sing mentokne wiridane kula, tapi di posisi kula pun dirubah. Kula niki sibuk kan lho, buruk diurui ngono apa ya ora ngerti gurune lek. Iki pegawai, sing iki karyawan biasa, sing iki santri, sing iki kiai. Sing iki petani dulu aku ngerti. Dan soal tugas kan mesti disesuaikan ta.
Dokter kan ya ngerti to lek kita cilik iki wong dewasa, lek cah cilik obatnya ya sirup, lek wong dewasa kon untal kapsul lan ngoten. Dokter mesti ngerti to. Tapi saat-saat yang sangat membahayakan kadang-kadang dokter itu juga memilih cara yang paling tepat, kadang-kadang tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh murid itu sendiri. Contohnya, contoh paling Imam Ghazali, enak uang, turu, pinggir kali, nggak turu tenggalengan, iya, turu tenggalengan itu ngawah, mangap, turu tenggalengan kadang kepenaan. Baduke ditempani capil ngoten niku irunge kalih baduke apa tutupan sinar matahari to nggih ning pinggir galeng. Dan wonten sing nggon cangkem niki sik mengo. Ngoten ngorok. Lah kok moro-moro niku keleben kula cangkeme leng kok. Cangkem leng. Wis turu saking lenggere bengi karipan. Bergubar delok wayang kulit semalam suntuk. Ngoten. Niku karipan. Bungsu pun mlebu. Kulit ya bae pun mboten iso selesai to, Wong. Wong pun kadung mlebu. Lah apa perlu niku diskusi dhisik. Ya dokter utawi kanca sing ngerti. Wong sing welas tenan karo wong niku. Betul lagi. Mungkin kanca sing luwih ahli tentang perkuloan. Gitu. Terus ora kesuwen, cekel cek. Wong niki diangkat dipanggul gawa ning kali dicangap. Kubyur banyu niku dilebono cangkem sakake. Wah kok ana wis gak gelem dipaksa wis diubah. Diparakas. Bar niku mara dijunjung dijantur sikile deren dhuwur, sirah-sirah ngisor, terus muta-muta. Lah metu sak ulone bisa. Cara penyelesaian kadang-kadang perlu mengenai sok-sok kadang nunjau niki. Kadang-kadang murid tarekah, ngoten sok-sok niku. Mursyid kamil tenan iki kadang-kadang perintah guru niku sok-sok megahi. Contohnya kaya wong diperkas kok niku. Perkos sapa niku banyu tiba niku sak jane arep ngetokne ula. Ngetokne ula. Kadang-kadang ula sara kaya ngene 40 dina. Ada dhek sarjana ekonomi. Tapi kalau kiai ini, ini 40 dino, bendino ditunggani Pak Yai jak jagungan. Malah ada tamu kon ngadeni suguh tamu, ngadek dikene. Ini lagi para tadi, sarjana itu kok jadi suguh tamu. Iku napa sakjane enten ula sing arep ditokne kalau Pak Yai ini. Napa ulane ati rupa takabur dadi sarjana niku. Ben metu, ben gak sombong dadi wong. Ben tanggap. Dari soal yang kecil, nek tamu itu kebutuhannya apa? Tamu ini, nek tamu ini ngerokok butuh asbak. Nek tamu ini nganu kopi ini nganu, ngombe kopi itu sok-sok ya dilebet yang lampu butuh tisu. Dia belajar ladeni. Karena apa? Ketika nanti mungkin dia sudah bergaul di masyarakat luas. Tak pada hakikatnya hidup di tengah masyarakat itu pelayanan. Dan jauh kata Pak Haryanto, oke. Bikilah ngadeni Pak. Tak kok ngadeni wong sing butuh bensin. Toko sing lari-lari itu laden-laden kabeh to. Dene dia jadi sarjana tidak punya kemampuan untuk melayani. Dia malah urip sengsara. Dan itu dilatih. Itu contohnya mawon. Tentang malih. Apa? Contohnya bagaimana seorang guru bahkan mungkin seorang dokter yang bijaksana. Itu kadang-kadang si murid itu tidak paham. Malah sak gedakan kayak ngapusi. Guru ini lho, ngomong ini kayak ngapusi, tapi itu demi penyelamatan murid. Demi penyelamatan murid dan mboten kelilipan niku lho. Bapak sing dipun kisahaken dening Imam Ghazali, dokter bijaksana nih diceritani. Iki tinggi sanetan tinggi contoh seorang guru mursyid mendidik muridnya. Jadi Imam Ghazali gak ada cerita. Enak uang lanang wedok. Wong lanang wedok sak judul dadi manten. Kira-kira pun 10 tahun mboten duwe anak.
Wis rabi 10 tahun, bahkan mungkin 20 tahun orang duwe anak. Akhirnya piyambake pun berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal. Itu biasane kalau dokternya dikandani anu Bu, penyebabnya niki jenengan niki non jauh rahim panjenengan niku ketutup lemak ingkang kandel. Terus spermane suami panjenengan saged mlebet kanthi lancar. Lalu diomongin ngoten kata-kata lah sing lanang ngoten ndak. Lan jenengan iki penyakit ngeten sehingga jenengan mandul mboten saged anu lan niku obate niki ngoten. Ya karena nek dikai obat ya diombe obate. Tapi dokternya gak bijaksana. Malah baru ngombe vitamin untuk penguat kejantanan, malah nafsu makan tambah, malah lemu. Malah lemu lho sing wedok nggih ngoten ngombe vitamin apa-apa. Atau pengurangan lemak diet malah lemes. Akhirnya berusaha lemes gak kuat ngombe. Apa berusaha lemes terus gak kuat akhirnya kepaksa gak sido diet. Mergo persoalannya pun kena. Ya mbak niku kenging napa? Rahime ketutup lemak. Niku tok persoalan. Tapi ngilangi lemak ini kan ya angel. Wong ngoten bapak pun putus asa. Ora usah berobat, tapi pun terus mengusik pada hatinya pokoknya aku kudu duwe anak. Masa rumah tangga kok gak duwe turunan. Akhirnya dikabari kancane. Lho, ning kono iki enek dokter canggih. Dokternya campur jadi kiai, campur dukun. Dokter ya kiai ya dukun pokoknya hebat gitu. Walah. Wis ngoten jajal moro-moro. Wis moro niku dugi salaman plek ngoten. Napa jenengan? Kalau anu iki Pak dokter atau kiai terserah niki kula terus munjul matur. Pokoke kula persoalan kula ngeten. Niki di tabib niki mboten purun langsung kayak resep guyu ngakak. Sampai niku lucu. Nun jauh nggih. Ningali model sampean, bentuk sampean ngoten iki tapi pundi apa sampean pundi? Dudune. Ini apa jenenge pundi Bu? Didudune. Model bentuk ngoten iki urip sampean iki karek kurang 40 dina kok pengen duwe anak niku lak lucu. Lucu sampean niku. Percaya kali kula nggih. Nggih. Sampeyan iki umure karek kurang 40 dina. Gimana orang mikir gawe anak, pengen duwe anak, mikir mawon siap-siap arep mati mawon. Percuma sampean pengen duwe anak umur karek 40 dina kok mikir duwe anak. Disiapne mawon jenengan mangsul mawon getu, maca istighfar sing kathah salate ditrepi. Mungkin sawayah-wayah saestu-estu pas 40 dina mungkin sampai saged husnul khotimah. Saestu lho niki. Zaman ngandur kali kula. Percuma zaman mikir, wah maulih saya ora karuan. 40 dina ora doyan mangan, wah kabare arep mati kok. Ora doyan mangan, ora doyan ngombe rina wong maca Quran, maca istighfar macam-macam wiridan terus pokoknya mboten turu wong loro niku. Wis pokoke wis muga-muga tenan husnul khotimah, dina nangis. Mergo dikandani dokter canggih tondo lek arep napa? Mati kurang 40 dina. Wis oleh 40 dina udah yo karek kurang pirang jam ngono. Dintane lah kok ijo urip. Dintane bek menapa 41 Dik. 41 tambah sedih lah kok ijo urip. Kok akhirnya bebek walso dokter kurang ajar ngapusi wong. Anu nggih. Akhirnya kepanggih dokternya diguyu malah lah. Sampai kok ya lucu. Sampai butuh apa toh? Butuh anak. Butuh dua anak toh? Nggih. Dan nggih sampai butuh dua anak. Tapi nek sampean mikir dua anak ya lucu. Wong sampean iki kelemon. Dan nek sampean tahu mau ikon diet ya ora kuat. Tapi nek sampean tahu mau ngarep mati kurang 40 dina susah ya kuwu karepe dhewe. Pondar iki jenenge langsung ora sida mati kok malah muring-muring. Ora sida mati alhamdulillah.
Langsung ngoten kok ya lucu dah. Sing ngomong ajeng mati niku kula lho, Gusti Allah niku duduk kula. Apa terus pundi to? Tapi kula niki dokter ngewangi sampean ben sampean duwe anak. Sakniki jenengan pun kuru sakniki. Insyaallah lemak-lemak panjenengan pun telas. Mergo mboten namung sekedar diet. Wong diet niku lek atine isih normal mboten susah niku nggih. Pembakaran lemak kurang cepat lah ngoten nggih. Selajengipun olahraga gethu ning atine ora susah ngoten biasane panggah lemu mawon ngoten nggih. Kaya kula ngeten iki kan tukang melek bengi lunga terus yo panggah lemu mawon sedina mangane ping 5. Nang omah ping 3 pengajian teng mriki sepisan, ikut pengajian malih teng mriko pendemangan mangan maneh ora dituruti mangan ngenak-ngenakne niku mesakne. Pun akhirnya tiang niku wau kali dokter itu pun sampeyan wangsul pun sehat insyaallah sekedap oleh sampeyan gadah anak. Wis tasakuran bar susah patang kulo dina dikandani tibake niku ning ngapus-apus tenan ya saweneng langsung tancep gas ngoten mawon. Nggih mboten lekan langsung kasil. Dokter sing bijaksana niku sok-sok ngoten iki. Kadang-kadang wong dokter kan ya sing bijaksana tapi padha-padha nyuntike niku sok-sok enten sing gak kerasa enten sing kerasa ngoten nggih. Pas cilik dijak guyon. Apike enek kuku-kuku nggih, kuku-kuku tapi marane wis nyuntik. Is ngoten. Ya lara tenan dhewe. Harus gak sida tapi wis bar nyuntik lah ngoten. Kan bisa begitu. Kadang-kadang guru mursyid apalagi soal rohani itu banyak sekali terapi-terapi yang diterapkan pada kita nggak tahu. Buane pasrah mawon. Kemudian pasrah mawon karo guru dalam arti apapun kebijakan guru, terutama soal kerohanian kita jangan curiga. Nek pasien kok curiga karo dokter, gak manfaat resep dokter. Nek murid curiga karo guru, gak manfaat ilmune guru. Betul ada gunanya, curiga mesti setengah-setengah lakone. Nah, jadi maksud datang soal intimasi basirah, dicek mata hati itu pada hakikatnya adalah karena apa? Karena kita punya mata mata hati tidak digunakan untuk melihat kekuasaan Allah, jaminan Allah, kenyataan hukum Allah, tapi justru kita kelilipan hubud dunia. Cinta kepada dunia sing notabene itu adalah rezeki. Menawi pinten-pinten pengawasan sing sampun kula nate bicara napa? Soal manusia dikepung oleh 6 niku nggih. 6 nggih, 6 niku napa? Hidayah kepada Allah dihalangi oleh iblis. Ngene nggih. Iblis itu musuh untuk meningkatkan nilai manusia, lalu ada lagi satu. Menungso niku diganggu nafsu, sing nafsu niku sakjane ora ganggu. Nafsu niku untuk jadi power kekuatan supaya uang niku gawe kemuliaan, cuma kadang kali iblis diperbesar sampai uang niku nyaingi Gusti Allah, dinten syahwat malih. Sing asline syahwat niku niate kali Allah Taala, hikmah saking Allah Taala niku syahwat niku untuk pelengkapan kehidupan. Mergo wong niku lek gak duwe syahwat, gak doyan mangan, gak doyan wong wedok, dadi lak uripe cures. Nah, kalau Allah disewani syahwat supaya uripe berlangsung, terus enten malih Allah niku jamin sing jenenge rezeki. Jamin sing jenenge rezeki saking Allah. Untuk apa rezeki itu? Untuk kelengkapan dia hidup ini supaya jadi hamba Allah. Ibaratnya buruh, ya, ibaratnya buruh atau karyawan yang tugasnya keluar kota ya mesti karo juragane disangoni uang makan di sana kan mesti dicukupi ta ya. Tapi orang percaya. Kadang-kadang ahli ya restoran sak Jawa Timur sing duwe aku kabeh. Bener nggih. Lah krana aku karyawanku. Ora perlu to undi uang makane Pak. Ora usah ngono. Wis. Sing penting budal niat budal kok lak karyawan apa restoran sing kono wis diomongi. Iki bocahku numpak motor letere iki AGM nomor sakmene engko lak menggok ning kono ora usah dibayar. Ora usah ditarik wongku dhewe. Tapi itu beres. Senajan mungkin Allah mboten ngekeki duit terus sampean. Tapi soal rezeki mesti tekane. Senajan rezeki ora kudu rupa duit. Betul lho. Nah, dunia itulah sebabnya ketika kita cinta kepada dunia,
lalu bahwa dunia itu segala-galanya, mergo didorong syahwat nika wau, sehingga kita tidak bisa menghadap kepada Allah tapi menghadap kepada dunia. Istilahnya malah idbar, mengadakan sikap nyingkur wong Jawa ngarani. Membelakangi Allah, menghadap kepada dunia. Jadi ku sing akhirnya ora ketok apa. Tapi nek sampean purun ngamati nganggo mata hati yang jernih, nganggo kenyataan yang kita hadapi, kita cari hikmahnya. Sebenarnya banyak sekali. Contoh-contoh jaminan. Contoh-contoh jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus cara penyampaian Allah menjamin itu sendiri juga berbeda-beda. Mulane rezeki piro wae tamponen. Kewajiban sak piro abot lakonono. Lah ngoten to kudune. Aja dihubung-hubungno. Jadi enten iki cerita malih ya, tentang itu sing mboten paham soal rezeki. Dhek njaluk tekane rezeki kuwi sing ora liwat kangelan. Iki enten kuli sing tukang napa niku manggul beras saking truk digomedhur kuli karo iki. Mana ya. Mana niku dengan sarapan sego pecel sak pincuk mawon. Kudu nengguluk dhisik setengah truk oleh opah baru iso sarapan ibarate ngoten. Dan itu karena niki mana niki ya santri ya tau ngaji barang ngerti soal kodok kodar takdir ke Allah kabeh niku Rasulullah. Betul lho. Rasulullah. Gusti wong jenengan iku maha kuwasa. Iki ngerti soal rezeki niku. Mosok mboten saged to Gusti jenengan niku nekakne rezeki kula sing kula mboten usah kangelan ngoten napa mboten saged to Gusti. Wong ajeng angsal sego betul sak pincuk mawon kok kudu liwat menggolok napa manggul karung pinten-pinten karung nembe angsal sego sak pincuk. Jadi ada kesalahan ini. Ada kesalahan bahwa antara ijtihad dan rezeki itu sambung. Gitu. Akhirnya ya itu kobok kula niki panjenengan paringi rezeki sing mboten usah kangelan. Nah, itu wangsul ing pasar. Moro-moro teng tunggalipun manggenan kira-kira di teng gerdu napa teng napa teng perapatan wonten wong tukaran. Tukaran wis teman-teman iki kok ngamuk wong loro niku. Tapi yang saya ngertos itu, macam akhlaknya apik jane tiyang niki. Nek gak apik apa iso mikir sampai tok rezeki ngoten-ngoten to. Akhirnya bangsa enten tiyang tukaran itu dipisah. Dipisah kali jangan itu. Suruh satu tukaran, ora satu tukaran soal apa? Perkara ngene kok geger. Lah sing dipisah lha kok malah ngamuk, genten wong loro niku ngrubung ku abae. Terus itu, iki kurang ajar, gak urusan mana-mana. Iya, bener kurang ajar kowe iki. Ora urusan mana-mana, Bro. Diantemi lah. Pas atung-atungan teman-teman niku wau enten polisi patroli lewat jegrek langsung yang kepung tahu tangkep kabeh wong dinggane teng mobil polisi di penjara apa di sel dhisik wis pokoke anu Pak kula pun wis ora nyatane tukarane karo wong sitok ditawur urusanane apa ning kantor wis gari-gari teng mriku ndelalah polisi sing piket niki nggih namung piket tok mawon betul kan. Karena mungkin soalnya nor berbelit sampai akhirnya diputusnya bisa uang telu ini. Ya, bisa itu lagi dijamin. Esok tak piring, sore tak piring kan karena orang sama dulu. Lalu itu niku, lek uang niku mboten sadar. Jaminane Allah mesti tekane terus. Nalika rezeki sing dijamin Allah niku liwat sengsara ngoten niku terus Rasulullah. Sampai akhirnya napa piyambake mestine wajib nerima kan enten kewajiban to nggih. Nalika karo Allah Taala diparingi rezeki sing liwat sengsara ngoten niku kan enten matu liba, enten sesuatu sing dituntut kalih Allah. Napa? Kudu sabar lan nerima. Lha kok sabar nerimane ora dinggo. Lah niku piyambake akhirnya boten ngerti hikmah. Boten ngerti hikmah, napa mergo nuwun sewu matane minimal meskipun gak picek minimal prilipen, gak iso ndelok hikmah. Terus didune karo Allah hikmah, ya tak turuti. Iki jare tak turuti rezeki sing gak usah kangelan iki lho, rezeki gak kangelan. Nah, tapi ya kowe
lewat penjara. Akhirnya ya yang Rasulullah udah rasa diri bengi-bengi niku nulasa ya Allah. Terus pundi Gusti kula niki kok sampai desa wong kula niki mboten salah. Terus akhirnya enten hatif suratan korpo kayak penjelasan. Ya salahmu dhewe diduni rezeki penak-penak lewat mengguluk mestine kowe luwih penak malah njaluk rezeki sing gak kangelan kowe malah di penjara. Lah, napa to kok ora hikmah. Wong niku lek tenaga kasar ini kuat. Niku darahnya kan selalu baru, wong keringet selalu metu kan berarti kotoran-kotoran itu keluar lewat pori-porinya itu mulane bisane wong ngoten niku sehat-sehat. Ya betul lek wong sing gak kangelan atau mangan terus niku malah gampang mboten sehat. Tadi itu bagi niku hikmah. Lah itu harus diyakini betul bahwa soal pemberian dari Allah mesti terjamin, tapi soal perintah matuli bamingka, sesuatu yang diperintahkan Allah kepada kamu itu harus kamu selenggarakan dengan baik. Nek sampai ora posisimu kualik, sesuatu yang diperintah mbok lurwakne, sesuatu yang dijamin mbok uber-uber. Lah iki jenenge sampean kenging kena penyakit buta mata hati. Buta mata hati. Itu semua harus kita yakini, harus kita usahakan. Salah satunya adalah kalau panjenengan kedang duwe guru sing tukang nyebul keliling ben gak picek. Lah wong nyebul niku mesti gak iso nyebul dhewe. Sampeyan saged nyebul keliling sampeyan dhewe. Muga-muga mboten saged. Sing nyebul kudu wong liya. Soalnya penyakit hati niku kadang-kadang banyak. Jadi, napa nggih? Wong ati niku kadang-kadang kena takabur sithik ngoten mawon pun sudah kok awasi hati. Artinya hati lalu tidak mampu membedakan mana yang benar mana yang salah. Nalika hati pun kena sombong. Akhirnya ukurannya anggere wong iku tunduk karo aku, ya berarti bener lah. Wong iku gak tunduk ya salah meskipun tak jadi bener. Dengan niku sing marahi wong sing duwe dawuh Kanjeng Nabi, man kana fi qalbihi dzarratun minal kibri dakhalan nar. Apa wong sing ning jero atine ana sak titik sangka rasa takabur mlebu neraka. Mergo apa? Wong takabur itu rata-rata dan sudah menjadi wataknya dia pasti menolak kebenaran dari orang lain. Gitu. Minimal enggak bisa objektif. Ada wonten sebagian sahabat sing kala Kanjeng Nabi diwasiati sitok tok. Nabi, kula niku jane kepengin dados tiyang sae. Terus puji to Kanjeng Nabi, dados tiyang sae niku kok angel men. Tugasnya kathah ngriko-ngriko mbok kula niku panjenengan paring wasiat sing sithik mawon sing kira-kira kula mengke enten jaminan dadi wong apik. Kanjeng Nabi kok jawab namung setunggal kata, la tangdop jemring-ring. Nek ngoten niku ternyata napa lah ternyata muring-muring itu sing sering wong muring-muring kan karena yang muncul di situ aku niku lah. Aku niku lah niki perlu ditambani. Sing nambani guru ya awak dhewe sing nambani angel biasane. Awak dhewe mijet gegere dhewe ya ora iso maksimal gitu. Ya mungkin paling-paling diongkek kalau Pak ya dhewe tapi pagele pada isih. Tapi lek sing mijet wong liya niku ngerti, urape sakmene kenceng lho. Sing mijet guru, sing nambani guru, insyaallah ngerti. Bagaimana soal rezeki? Soal rezeki. Niku guru niku pun ngerti pas-pasan. Kadang-kadang kiai niku guru dan mursyid sing kamil niku lek merintah kok sok-sok niku nggih. Niku sing dipasno sing paling pas karo murid-e. Nah kadang-kadang murid sing mboten sadar ngoten. Belajar yakin niku pancen angel. Iya nggih. Ya nyuwun sewu jenengan kabeh niki yakin mboten bakal mati. Yakin? Lah kok gak siap-siap. Lho iki angel mangga, gitu nggih. Mulane urusan rohani, urusan hati niku nggih gampang-gampang angel tegese gampang niku sakjane persoalane niku mayar ngoten. Ya angel ning nyatane ora iso-iso lha ngoten to nggih. Angel. Terus ana mengutek iki wae to nggih. Ngaji sing gedhe kapan kawitan iki jajane sama sekali tidak merubah posisi sampean. Kok sing ngaji hikam sing asale mulahat terus dadakan dadi sugih.
ngaji hikam sing asale petani mau beralih profesi jadi pengusaha besar ki mboten. Semua kan berjalan menurut posisinya masing-masing. Cuma yang perlu dirubah yang ngomong ini kesadaran bahwa melakukan apapun ini adalah ibadah. Jadi ampun dianggap ngeten, ada sing bisa niku kalau jelas nih. Jangan kok dikuala ngeten didhawuhke. Olehmu njungkung getu goleki perkara sing dijamin. Lan olehmu sembrono ora nglakoni perkara sing diperintah, kuwi nuduhne nek atimu picek. Lalu itu dawuh niku. Niki ampun kesusu dipilah ngeten. Lek ngono ya aku ora usah ning pasar ben ora kethu. Lah aku tak ning masjid ae ben nglakoni perintah. Lah ngono lagi kadang-kadang. Niki mboten apa sih maksud. Dalam satu langkah jrek ngeten iki. Jenengan apa boleh? Macul. Macul itu kan harus ijtihad. Ya macul itu kudu temenan. Cuma temenane macul kuwi aja dienggo goleki perkara sing dijamin Allah. Taman nandur gedang slep. Niku aja pisan-pisan sampean nandur gedang niku niate dienggo napa? Nyuber gedange wis barang sing mesti dijamin. Angger nandur gedang ya mesti tukul gedang ora usah mbok omong ya gedang. Kalau gak sampai wah gedang tak pateni ini. Angger wong niku nandur gedang mesti tukul gedang. Lah sing penting niku lah perintah wong nandur gedang iku apa? Iku lho. Perintah iku lho lakonono. Perintah wong nandur gedang lobang iku kudu menurut aturan sing ana nggone ilmu pertanian. Dikek rabuk dhisik. Dikek rabuk kandang. Lah ngeduk lemah sing sisih dhuwur kudu didhewekno, lemah sing iso didhewekno kok nguruke ben gak jambor. Macam-macam iku aturan sing kudu matuli bamingka. Termasuk matuli bamingka sing bangsa ati di tengah-tengah kamu melakukan getu itu tetap harus sadar lek kowe iku kawula. Iku jenenge matuli bamingka. Jadi sing dituntut Allah diperintahkan Allah nalika kowe nandangi penggawean iku apa? Sikap hatimu. Sikap batin iki jenenge matuli bamingka. Kan iki sing kudu ditukul rek. Aja sampe getu nyambut gawe atine kelendran. Nalika awak dhewe semangat ngurusi ati pengen ibadah nyambut gawene kelendran. Lha iki jenenge mboten tetap selalu ada sesuatu sing diperintah mboten kelakon. Tapi ya kudu bareng-bareng. Nyambut gawe sing temenan. Tapi kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Tugas-tugas kehidupan juga harus terselenggara. Nah kalau niki saged karo-karo niku sing diarani napa? Dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ora kok gentonan, lek gentonan niku padha gak murupe. Jenengan nyambung kabel kok sing plus disambung, nek sing min dipedhot tergentan, sing min disambung sing plus dipedhot kapan murupe? Ya mboten murup. Lah bisane murup kudu nyambung karo-karo. Dan niku mungkin murup. Ijtihad sebagai wahana, sebagai lahan, sebagai tempat medan ibadah harus dikerjakan. Harus dikerjakan. Itu ijtihad dalam arti sungguh-sungguh dalam bekerja. Sementara semangat dalam hati sebagai hamba harus terus ditumbuhkan. Nah, ini bisa stabil. Mungkin seluruh aktivitas itu ternilai sebagai aktivitas yang diridhai Allah. Sekaligus secara wajar aktivitas itu bermanfaat di tengah-tengah kehidupan. Menawi kula panjenengan saged ngurus hati, matakno hati. Lah, nun sewu selama niki sing umum sing nun sewu sing awak dhewe saged ningali niku lek soal ijtihad nyambut gawe lak insyaallah pun paham sedaya nggih. Piye dadi wong tani sing sregep, piye dadi karyawan sing sregep, lek dadi dosen sing hebat, dadi insinyur sing hebat, niku ampun enten ilmune gitu nggih. Cuma piye nglungguhno ati ben nalika nglakoni keilmuan sing bangsa insinyur, bangsa tani, bangsa dagang, bangsa pengusaha, bangsa niki di tengah-tengah seluruh bentuk ini masing-masing tumbuh nilai ibadah. Nah niki perlu wonten guru. Ya niku ulama
Mboten kok ulama niku ulama sing nuwun sewu, ulama sing dadi anggotane majelis ulama mboten. Ulama sing menurut kriteriane Allah. Napa? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang bisa takut kepada Allah hanyalah para ulama. Ya kudu golek ulama sing mewarisi perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Orang ilmu yang punya ilmu sing ilmune niku saged dorong panjenengan duwe rasa wedi teng Allah. Jadi pengusaha nggih takwa teng Allah, jadi petani nggih takwa teng Allah, jadi pedagang takwa teng Allah, jadi pejabat takwa teng Allah, jadi wong alim takwa teng Allah. Artinya apa? Masing-masing pos, masing-masing titik, masing-masing tempat pelungguan ini ada kesadaran total bahwa saya ini hamba Allah. Lek lungguh kupas ning kene berarti aturan sing kudu tak lakoni ngene. Lek lungguh kupas ning masjid, carane lungguh ning masjid ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe wong tuwa, carane lungguh ning ngarepe wong tuwa ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe guru, carane lungguh ngene. Lek lungguh ning sepur, carane lungguh ngormati wong ngene. Lek lungguh ning bis ngene, lungguh ning dokar ngene. Lha niku masing-masing enten aturan-aturan. Ketika menyelenggarakan aturan itu terselenggara, ojo pedot. Tegese pedot apa? Ojo sampai artinya lepas. Lek peraturan-peraturan sing tak selenggarakno iki adalah juga peraturan dari Allah Subhanahu wa taala. Lek saged ngoten terus istilahnya efektif ya. Efektif satu langkah ya, satu perjalanan 2 pulau terlalui lah itu lagi sambil menyelam minum air. Waktu coba aku mau menyelam tidak melompokan, ya aja ngono. Enggak akan saya kira kalau sama mau menyelam itu di situ juga banyak ikan buka macam-macam oke. Terus aku seolah usah menyelam lah. Masih gak menyelam gelas ya enak ora usah minum air ning kono kuwi. Ya berarti sampean ku gak iso juga iwake. Nek sampean gitu nyambut gawe tok ora usah rasa ibadah, ya paling-paling oleh jatahe urip tok. Tapi kelungguhane kawula ora terpenuhi. Nek sampean pasrah tok, mungkin kelungguhan kawula terpenuhi, tapi kewajiban kawula untuk tumandang ora terpenuhi. Nah, berarti kudu karo-karo. Sampai Kanjeng Nabi ndawaken bagus-bagusnya napa Gusti Allah taala innallaha yuhibbu minal abdi idza amila amalan ayyudkinahu. Sesungguhnya Allah itu mencintai hambanya ketika hamba itu mengerjakan suatu pekerjaan kalau hambanya itu betul-betul mau itqan itu wong kuno lek arane kukuh. Itu pengkah gitu ya. Kukuh niku napa to? Pekerjaan itu dilakukan dengan tertib, sesuai dengan aturan, sampai pada tujuan, banyak guna yang muncul dari pekerjaan itu. Niku namanya itqan. Cara napa under deal ngono pas. Under deal niku pas. Kalau sakit ngoten mungkin kula panjenengan secara hati tetap jadi hamba, secara lahir juga manut aturane Allah Subhanahu wa taala. Ini ku jenenge pas, lungguh pas, relate pas, cara sepur ora bakal melenceng saking tatanane Allah, saking tatanane stasiun sing diciptakne Allah niku selamat sampai pada tujuan. Kalau pinten cekap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita pungkasi kanthi donga Al-Fatihah. Ala sayyidina Muhammad sallallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwaffiqu Allah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kulli yawmin biyadikal khairu kulluh rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.